Sikra bala kang tumingal prangat campo samya madali pertet pileting godo danywanggung manguncang nidhe benjang sangaji mijil Padinyo medhale wos latala Nuwun wonten pangantika dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu selak mboten sranta rasane ngati kula Angantu-antu dateng pun Bok Badra. Walah gawang-gawanging netra. Benjang napa kula iso ngukup garwa kaliyan Bok Badra. Wah. Lale kentas laru gembal manyor-manyor doneng dungkul panas dadi panah. Nuwun sewu Angger Prabu Baladewa. Nyadong dawuh panjenengan mandhap saking Sitinggil Binaturata negari Ndarawati. Kepareng ingkang paman Sukalima nyadong dawuh, Ngger. Bapak Duru. Kula wonten dawuh. Burisrawa. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Kados pundi? Napa dinten sakmenika Bok Badra pun kepaling pun boyong badhe kadhawuhaken dening Kang Rayi pun Burisrawa wonten. Selak ora betah. Kula pun nyiapaken tembang kasitu. Sangka tresnane kula kaliyan Mbok Badra. Walah. Bapak angkane jejelan usuli Burisrawa. Wah, liripun kados pundi Koko Prabu? Sekawit aku wis matur kersane Kyai Prabu Ndarawati. Perlu ning Rembug aku bakal nglamar marang kadangku Si Bratajaya. Nanging lah kok dumadakan. Dumadakan pareptanipun kawan Bagong sing uga arep nglamar. Kadangku Bratajaya ya calon garwamu. Ya Swara Sembadra bakal didhawuhake kelawan Permadi. Waduh. Pripun iku? Luwung baya mati kula wujude nganti mboten kasembatan kula gayuh Mbok Badra. Kersanipun Mbok Badra kados pundi kula kantun nderek. Kula menika namung nanting kalih karepanipun bocah kok nggih. Menawi Burisrawa menika ngantepi kawontenanipun kedah dipun rebut kanthi sarana pabaratan. Lah nggih dipun lakoni. Nanging repote ngene Burisrawa. Ponokawan Bagong Hari Pratma ning laladan negara Ndarawati ora mung ijen nanging nganti marang anak-anak Pandhawa. Tak sawang mau padha gembruduk wadyabala saka negara Ngamarta segelar sepapan malah kepara saka negara Ndarawati padha pacak baris. Wah. Ampun kuwatir mangsu mikir. Kula dhewe sing arep ngajangi jembar. Bab perkara mengke Mbok Badra niku gelem apa orane kula mengke sing arep ngruta paripeksane pancen ora gelem tak boyong. Wonten ing kesatriyan kula.
Piye, Gong? Piye apane? Anu pripun apane? Apa jenenge niku napane? Ora. Kowe munggah ning Kedaton Negara Ndrawati entuk gawe apa ora? Angsal. Tegese Bibi Wara Sembadra kasembatan arep diwengku garwa karo mak cilik Permadi. Nggih. Ning kudu nganggo perang niki ketoke. Lho sebabe? Merga kula ketemu karo Prabu Narwan. Prabu Narwan sapa? Keng Pakde. Pakdeku. Nggih. Senes Pakde Pardi, senes yo. Prabu Baladewa. Walah Pakde Mandura to. Nggih. Wigatine apa lah kok ketemu karo Siwa Mandura sambung rapete apa? Wah jan wis niki wau kisruh banget kahanane. Mereka ya arep nglamar Ndara Sembadra. Lho, apa iya? Nggih. Arep dipacangake karo sapa, Gong? Anu, sapa? Janggitan Buresrawa niku lho. Wah sembarangan tak tutuki ora. Ngono-ngono kae bendaramu kok ora. Ane gak pripun niki, wau mongko pun dadi pasulayan. Mongko kula wis kadung sumbar. Nek sampean arep wani karo kula mboten napa-napa Sinon Mandura, ning kula nggawa anak-anakmu, mungsuhe ora kok Bagong mungsuhe anak-anakmu. Kula ya wis nganti kula lek-lekke tenan Sinon Mandura niku. Ha piye? Ha mosok kewajiban sing kudu ditindakake mongko iki dawuhe wong tuane, rak dawuhe Sinuwun Prabu Basudewa almarhum. Iya. Kok malah ngeboti dawuhe maratuwa Prabu Salya niku rak tinemune maratuwane Sinuwun Mandura. Oh, lah iya, Gong. Nggih. Oh, lah iya. Nek ngono aku sago bantu karo kowe. Ya nyambut sago lah, wong kula niku mung minangka lidasi nambung. Iya. Sing perang nggih sampean lancur-lancur Pandhawa niku gelem ora gelem. Iya, heeh. Ya wis. Malah kayak lah malah tak sawang mak cilik Sencaki ya arep maju ngewangi, Gong. Wah, monggo tonton bareng-bareng. Aku ya tak ngewangi, kowe ya kudu ngewangi. Nggih, siap perkara ngewangi niku. Watonen tenanggarane kula mangkat. Ayo. Wah. Watadita bedebah menungso ora tatanan. Tak kira yen to lancur-lancur Pandhawa kuwi duweni watak satriya, lah jebule kok ora. Malah iki tak sawang sing ngadepi karo para Sata Kurawa, pangombyonging Raden Buresrawa. Dudu Bagong, dudu lancur Pandhawa, malah iki Senopati Ndrawati. Apa apamu? Ora sadadak kowe ketemu karo lancur-lancur Pandhawa. Mergo kowe tak kira ora bakal bisa ngundhuruke kelawan Setyaki. Walah keparat. Sugih kendel bondo wani sara nyawa serep kowe. Sajak wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Kowe ora gelem minggat saka pengarepanku apa kelakon kowe dadi tumbal wadaling Raden Buresrawa ing kepengin ngayunake marang Dewa Sembadra. Aku iki Nayaka Ndrawati. Yen to nganti aku ora melu cawe-cawe perkara iki, wirang bebarang, wah menungso ora tatanan. Yen ngono kuwi ora gelem mundur. Taunana Windanana, yen durung nglundhung janggane Sencaki ora bakal aku mundur saka tanggung jawab Babarwawa. Malah menungso ora tatanan. Ora jiwa begalan Pramanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu gasik-gasik gejoting pati aku apa dapur musing tekani pati. Moro maju ojo kita tak kendangi. Wah, keparat ora minggat tak kebiri. Lo jual gua beli kuandamu tak seret tekan Papua parat. Arada maju.
Ora apa-apa ah. Sambato. Aduh. Aduh. Candak mestaka. Iya. Oh. Mati kowe. Oh, ah. Ah. We
Oh. Aduh. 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 Ora tatanan. Setyaki kowe wong Ndrawati kok malah melu-melu perkarane wong Astina. Sartane melu-melu perkarane wong Mandaraka. Kowe wong Astina kok melu-melu perkarane wong Ndrawati. Ya ben, aku ya ben. Wah, iya ya. Damai wae yo. Ora iso. Wis dadi ajange pasulayan. Tak boi pati. Wah, kelakon panjang kamu mati wis saiki. Diwado. Hey! Oh, wih, oh, iya, waduh, Dol.
Iblis. Wala lungsa ora tatanan. Ngundurke barisaning dulur-dulurku Kurawa. Apa dikira Burisrawa ora nggawa rombongan? Apa dikira Burisrawa ora nggawa Wajapala? Ketapke marat. Sikra bidal lumampang anut wirama. Senjaki dulurke. Woi. Hei. Yo. Rubah senjaki rubah. Sirih getih wedi mati. Kakang Burisrawa. Kowe urung wani ngadepi aku ijen, kowe kongkonan rombonganmu. Ayo. Walai jan gene iso ngalahke rombongan kowe marat. Ayo maju. Tokno pusakamu gotong wesi kuning. Pecah dasuwe.
Oh. Ah! Waduh! Mati lah! Wah! Waduh! Ujet rumangsane opo tekan negara Ndrawati arep budhek banyu bening kanan apa dikira aku ora iso ngundurke sambato mangsa borong tansah marep pamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu Wusirna margalayu nenggih Sang Raden Burisrawa. Nalika semanten kinepruk gada wesi kuning. Datan tatu ing jaba nanging tatu ing polo. Wekasan dadosaken sarana Sukmanira Sang Raden Burisrawa oncat saking angganira. Oh, alah bungkuk ah. Aku wujud sukma kek bungkuk kakek ini Budi ini Bubuti ini Buti kaya ana swara modal ora ngerti aku to we yo wis mati ngene iki malah sauruh kanan apa Mbok Badra entenan aku nang taman keputren Mbok Badra kok merinding sawak ana daya pangaribawa apa menungsa rata-rata mati tenan menungsa iki najiagane kuwandane bangane tunggu pek-upekan Kurawa ndak diuripke meneh
krasa ngapak-ngapake kowe. Iya. Rumangsaku ket mau ora ana perbawa apa-apa. Lah kok dadi ki ana perbawa panas. Hot. Wah, jan ora ngerti aku tenan iki ketok. Ora ngerti aku tenan, Cak. Demok. Wah, ora ngerti tenan. Iya kok ditemok kok krasa waduh. Waduh iya iki kesempatanku iki. Kesempatanku iki aku arep tresna karo kowe Mbok Putra. Mangka anggra sesumbar mawa lindhu bumi gonceng. Gumaludha Guntara Gatok. Oh, najan tamung wujud sukma nanging Sang Burisrawa eling-eling titah ingkang nggadahi watak nista budi candala pramila wis mati wae nepsune ngetutke marang sakun cate sukmane pramila sakmangke ngantos kedlarung kenya Sang Burisrawa nepsu kelawan Sang Dewi Rosembadra nalika semanten ngrahita Sang Bratajaya kecipratan toya gaib ya mlajar tobat lega oh melayu lah gumun kono mung wujud sukma kok aku iso ngotak-otak itu hei Mbok Putra aja lari cintaku ha Sansaki nyadong duka. Wah, lah ora kaya ngono carane Sencaki. Enten apa nika? Ambu. Ketok enten seripah. Gong, pripun Den? Kowe ora ngerti to seripah nyawane kelayapan. Enten apa, Lek? Iki lho. Lah kok dadi Sencaki mentala mateni karo Burisrawa mongko durung titi wancine Burisrawa tekaning pati. Oh ngono kok. Amah meneri to, kula ora ndek saingan. Le arep nglamar Ndara Sembadra niku lho. Lho ora ngono Bagong. Setyaki, mboten dawuh. Aku mau dawuh apa karo Siadi? Kena ngundurke wadyabala nanging aja nganti ana tetesing ludira pecating nyawa. Lah iki wis kaya mangkene kedadian iki piye, Ora? Wah, pun Kakang ora nrimakake merga Siadi wis mbadal dawuh Nalindra minangka Nalindra negara Ndrawati. Siadi malah mbadal dawuhku. Nyuwun papunten, boten sengaja, boten kejarak.
Nyatane Kakang Burisrawa ingkang pipiti perkara. Lho, yen Burisrawa nantang kuwi rak ya siadi matur ngersanipun Kakang, mengko aku sing ngadepi. Wong ya Burisrawa tekan negara Ndrawati ku ya mung arep nglamar Bratajaya ngono lho. Perkara gelem apa orane rak mung gumantung Bratajaya, gumantung Sembadra. Nek kaya ngene carane iki kowe wis ndhisiki marang keparenging Nalendra, modar ora. Ngapa saiki lho sampean nerak pacak nerajang perbatang ngilangke nyawane wong. Mbok ya walaupun arepa sampean nek Burisrawa mati nggih mboten napa-napa ya Bagong. Ora. Wah, nek kula ora apa-apa nek Burisrawa modar. Wong niki mung leletheke jagat to. Bagong dudu luputku. Tak kira Burisrawa durung tekaning pati tenanan. Wolah. Setyaki Wonten dawuh. Iki lupute ora karo wong Mandara kok. Lupute ora karo Kakang Prabu Baladewa apa dene wong Ngastina ora. Nanging luputmu karo pun Kakang. Anu mawon. Sampeyan rak kagungan pusaka ta? Saking Begawan Padmanaba. Wujude kembang. Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ambek dingge ngungkuli Burisrawa ben tangi meneh. Ngapa? Aku ki mau ngarep nyoba sencaki. Kira-kira tetek apa ora atine. Ngono lho. Oh alah. Terus pripun iki endinge kersane pripun? Oh sampean yo ndek pusaka. Areng ngel-ngel kadya ora bakal iso nguripke nek ndara sencaki niku. Ya wis tak uripne, tak uripne. Sing sareh atimu ngono kok urip-urip. Wah! Hei! Koko Prabu Kresna. Lho engko sik. Bareng wis tak ungkuli Sekar Wijaya Mulya urip meneh kok malah ngarani yen to aku kadangmu Werda. Mengke riyen. Panjenengan menika bakal badhe dados kadang werdanipun ingkang rayipun Burisrawa. Kosek Burisrawa saiki ngene ya. Malah kepara iki aku ketemu kelawan kowe. Aku tak matur. Nggih, kados pundi? Perkara kowe duweni gegayuhan arep ngayunake kadangmu Sembadra kuwi aku ora ndadake suwijining perkara. Ora apa-apa. Kowe mengkuwa garwa kelawan kadangku Bratajaya. Sik, iki adile ning endi iki? Kula rene iki ya dadi pengamar lho, penglamar lho. Aku arep dikalahke karo sapa Lebak Bulus. Ora trima kowe, Ora trima karo aku, Dlon. Aku wis dipengestoni karo Koko Prabu Kresna. Teges ora suwe meneh aku bakal dadi jatuh kramane Mbok Baldra. Dan tenan. Brengsek tenan Burisrawa iki. Perkara gelem apa orane Sembadra kuwi gumantung bocahe, ora perkara aku. Oh, ngaten. Iya. Coba mengko tak tandinge. Tak tandinge lamaren dhewe. Yen to Bratajaya saguh mbok wengku garwa, ya kono boyongen. Ning nek ora saguh, aja ngasi. Kowe ndadekake perkara ning negara Ndrawati gedene kowe ngubak-ubak katentreman negara ing Jenggalapura. Wis tak kedhawuh. Kula tak ketemu kalian Kakang Mbok Baldra. Kula tak nembung dhewe paringke syukur ora paringke ngedan kula. Kakang Prabu neng demit.
Kakang Prabu tulungono aku ya Kakang. Eneng apa Bratajaya lah kok dadi mlayu-mlayu kaya keweden. Sajak keweden, eneng perkara apa? Ora ngira babar pisan iki deloken Kakang. Nyiprat ning tanganku iki wujude apa Kakang? Wela, sik. Kok kaya blenda. Aku wedi tenan, kono kawan aku wedi tenan. Sabar. Kula cek amit nggih. Kula mboten kateges ajeng anu pripun-pripun mboten lho. Meng ajeng nonton niki niku barang napa. Weh, kok kaya kenal aku. Ora asing ya. Ngapunten. Jikane kok niki larah-larahe pripun Gusti Ayu? Aku dhewe ora weruh Bagong, Kakang Prabu aku dhewe ora weruh. Lagi wae aku lungguhan ana ing Taman Keputren lha kok ana Prabawa panas banjur ana dayane iki banyu nyiprat iki aku gila tenan Kakang Prabu aku gila tenan. Ngapa Burisrawa? Mboten Kakang Prabu. Niki. Mbok Batra. Apa Burisrawa? Wah, luput entuk kumbedhil. Luput entuk kumbedhil wah. Piye iki? Kowe iki guneman apa? Kakang Prabu aku wedi tenan. Bagong mbok iki diresiki Bagong. Ah nggih. Wah ya kok ya gilane ya. Kedap kula padoske slumprit. Yes. Jan wis ora. Kok ya iso-isone ya gek kira-kira niku bangsane napa? Aku ya ora weruh. Wah. Jan wis. Rumangsaku korban aku wingi meng kejatahmu Mbah Brodot. Kok entuk kuwe barang. Isih mambu Kakang, Ya ora terus diusir-usirke Kakange kok ora. Senengane ora. Gilane, sencaki kowe weruh kuwi barang apa? Mboten kertos. Jane reti nek ketok ora weruh ayo. Wediar tenan iki. Mbok Batra. Burisrawa piye? Gelem ora kowe sago ora dadi garwaku. Sago ora kowe dadi bojoku. Mergo aku ki tresnaku karo kowe lahir batin, Mbok Batra, lahir batin. Ora mung mergo nepsu, ora mung mergo derajat pangkat nanging aku tresna karo kowe lahir terus ing batin. Tuwa saka jroning atiku. Kakang Prabu Ndarawati, Bratajaya piye? Sejatine aku arep matur kawit mau nanging durung katekan rasaku. Ya banjur karepmu? Burisrawa ngerti ya Burisrawa. Ora kok jeneng aku ngegungke marang diri pribadiku babar pisan ora. Nanging Kakang Prabu Ndarawati kuwi watake Nalendra, gelem ora gelem aku ya kudu duweni watak adil nulodo marang pambegane Kakang Prabu. Ya Mbok Batra banjur karepmu piye? Wah, ora kelakon panjang aku dhaup karo kowe edian tenan, edian tenan. Iya sing sareh ya Burisrawa. Aku gelem mbok wengku garwa. Waton kowe bisa ngaturke rerubaya sing dadi kekudangane Wara Sembadra. Ya. Tak udaleni tak pinangkani. Sisan bage kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk tumurune lintang rembulan? Piye carane tak gayuhke?
Piye carane tak gayoke? Rembulan medhun ning bumi kiamat. Oh, goblok Bresrawa. Tabrakan karo bumi kiamat ngono. Matura Mbok Putra, ngendika? Matura kowe njaluk apa tak pinanggani? Dudu kok wujuding brana picis. Bondo donya beber pisan dudu. Nanging aku mung njaluk yen to pancen kowe lair batin kelawan Bratajaya nggonmu tresnani. Aku njaluk besok nalika aku bakal mbok dhawuh aku arep mbok wengku garwa. Aku njaluk pangiringing temanten kudu nitih wujuding kreta ingkang tinarik kuda 8. Banjur pangiring ratu 1000 negara ingkang kinusiran dening dewa. Banjur panyongso ing kreta kencana wujuding rewanda seta ingkang bisa tata jalma. Banjur pamaes dewa bagus Dewi Sulistya ing warni nulya serah-serahaning pinanganten wujuding kebon danu cacahe 140. Sungune ingkang wujud bungalan ya teges bule ya teges pancal pangguk. Banjur aku njaluk pahargyan pinanganten kairingan nuyon-nuyon dening gangsa Lokananta. Ya. Yagane iki wadu. Aku njaluk wiyagane dewa. Aku moh nek Gurwiyaga damen-damen aku moh. Uyon-uyon sing nabuhi kudu dewa banjur gamelane gangsa Lokananta. Ya. Udanane kabeh kowe mau to? Iya. Durung rampung Burisrawa aku njaluk syarate kembar mayang awine swarga. Gedang Mas Pupus Cindhe kayut klebu Dewa Ndaru. Banjur aku uga njaluk tumuruning widodari kayangan sekedhi kurang sawiji. Kabeh ingkang wis ndak aturake mau yen to ngasih cicir siji wae aku ora sudi nampa panglamarmu Burisrawa. Ya, pinangani Mbok Bolo. Hei! Oh! Oh iya! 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 Aja tanggep aku satya baen-baen, aja tanggep aku wong tamen-tamen. Rumangsane apa? Apa mau njaluk apa mau? Apa mau? Meng ora kelingan kok. Dicatet mulane Kundara. Tak catet nang utek mah utekku bledru. Hoi, tak udane, tak panjang kamu. Tak turuti, Mbok Badra. Aku ora njaluk. Burisrawa ngaturake apa kang dadi kekudanganku sesuk nanging sak entuke sak kecandhake. Yo. Kowe ora karepmu ora kesusu ngono to? Iya, wah nek wis kelakon kesusu. Oh, rodok mari edan kowe. Mbok Bajraya. Nek ngono aku njaluk pamit syarat sing wis tak aturke golekane tak upadine Koko Prabu nyun pamit Koko Prabu. Lo babu, lo babu, lo babu, lo babu, lo babu, lo babu. Hey, yoi. Halo babu. Boy. Baladewa Kresnaya. Ah, piye? Apa siat wis nanting marang kadangku ya Yayi Bratajaya? Kala wau sampun pinanggih piyambak kaliyan pun Burisrawa. Banjur apa ya ditampa katresnane Burisrawa? Lah monggo mangmi danget piyambak aturipun Bratajaya. Sembadra, apa Kakang Prabu? Matur ngersane kadangmu. Aku mau wis njaluk kekudangan. Lho kekudangan piye?
Aku gelem diwengku garwa karo Burisrawa waton iso ngaturke iki. Iki apa? Ikine sapa? Mbok sing cetha ta, Dik? Ora. Banjur Burisrawa piye Sagung? Mbudidaya apa ora Sembadra? Nek jarene Sagung, nek aku iki dirabi sapa-sapa gelem kok. Watone ya kuwi iso ngaturke panjangkaku, iso mujudke apa sing dadi kekodanganku. Pirsa napa mboten? Midhanget napa mboten? Yo krungu. Nawi sampun mangertos iku danganipun para Sembadra nggih pripun seranane? Ya. Aku tak bali. Aku tak sowan ing Prajanegara Mandaraka tak matur ngesaning Rama Prabu Salya. Perkara kuwi sak mengko pun Kakang sing sagung gayake gegayuhane Sembadra kuwi Kresna. Lho pamit. Bagong, nggih. Lalu dulu. Kelingan ora apa sing diaturke karo Bratajaya mau. Waduh. Akeh banget ta. Monggo kula niku mripat kula angger kula nggo kedhap niku wis salin pikiran. Mripat semono jembare mbok diciyutke to, Gong. Wis ora iso, saya tuwa mas saya jembar, Den. Apa mripat? Wah, Jan. Nyadong dawuhe Pakde Kresna. Antasena, piye, Pakde? Bratajaya wis ngaturke apa kang dadi kudangane? Kowe wis krungu? Durung. Mau Bagong sing wis midhanget. Apa, Gong? Ambo. Aku lamu utek kula niku isine mung banyu kok. Kok nek isine banyu tenan mbo lho. Nggih. Wau niku dawuhe niku lombok seprapat. Masako sak renteng. Gula Jawa selirang, beras segegem, terus duit kertas 2.000 napa 5.000 ngoten mawon. Kuwi arep nggawe jenang bakal arep nggo nyajeni diapurmu kuwi apa piye? Apa lali tenane aku? Napa Gusti Ayu? Aku njaluk Bagong. Menapa? Pangiringing temanten kudu nitih kereta kencana tinarik kuda 8. Tinarik kuda 8. Mengkari golek jarane nek kretane pun enten. Heeh, aku wis ngerti kuwi. Nggih. Terus pangiring Ratu Sewu Negara dikusiri dewa Bagong. Nah, kok golek nang Niagara ra akeh. Niagara ki toko klambi. Terus napa mleh, Ndara? Aku njaluk panyongso ing kreta wujuding Rewanda Seta kang bisa tata jalma. Teng Pasar Kliwon enten niku. Nanti mawon goleke mengke. Nggih Ndara Permadi. Iya, terus napa? Pamesing Dewa Bagus Dewi Sulistya ing warni. Nggih. Anu niku ta rias MUA ta? Iya, nggih, kula tak ngebel kinasih kebaya mengke. Terus napa? Serah-serahane wau, serah-serahane napa wau kebodugluk? Kebon Danu. Kebon Danu pinten? 140. Sungune bule pancal panggung. Nggih. Oh, catet, Den. Ya, aku kelingan kok, Gong. Lha napa meneh? Uyon-uyon gangsa Lokananta ditabuh dening Pradangga Dewa. Nggih. Mboten trima niki mawon. Ora.
Murah niki lho monggo. Aku ki putri ratu mosok arep tabui wong biyeh-biyeh. Edan iki ora wong biyeh-biyeh, Den. Niki ya bayarane ya 75 malan mingan. Mergo sok-sok enek sing turu. Pun mengke gampil lah kula usahake niku yan-yan niku. Wayangan mboten ora usah. Napa meneh syarate? Aku njaluk kembar mayang awine suwarga. Banjur gedhang Mas Pupus cindhe kayu klebu Dewa Ndaru. Lan ingkang pungkasan aku njaluk tumuruning widodari sekedhi kurang sawiji. Nggih, siap. Bapak kula niku Dewa Ndara Kresna. Nek Dewa terus ngopo? Sing takon sapa? Ngomong kok ngene kok sentimen lho ora. Nggih, niki wau pun kula eling-eling nggih Den Ndara Antasena. Heeh, wis Dik, aku wis kelingan. Nek ngono malah daya-daya aku njaluk pamit sowan ning ngersane Eyang Wiyasa ing Saptawarga. Kekudangan iki tak aturne, men mengko piye carane digayohke karo dulur-dulur Pandhawa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong apa Dina Antasena. Nggih. Sing sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya Karja reka kiri-kiri ora nanggono magawe glarira wang-wang magawe glarira wang-wang oh nyadong dawuh timbalanipun Koko Prabu Ndrawati kadangmu Bratajaya iki dadi sengaring kedaton parangipun kados pundi gelem ora gelem tak jaluk saking Wadyabala Praja Negara Ndrawati ketapna ing pabarisan. Kinen ngraketi anggone ngrondani kanan Praja Negara Ndrawati aja ngasi ana dom sumuruping tirta ingkang marajal saka Selaning Garu Setyaki. Istakaken dawuh. Kula ngrumangsani, kula ngrumaosi lan kula mangertosi. Sekaring kedaton mriku kathah ingkang sami kepengin mupu sayembara. Wekasan sampun ngantos sapangke. Dados rebutan. Yo. Lajeng mangkatipun Kang Rayipun Setyaki benjang prapa. Ora ketang sambung obor colok lintang tumuli budhalo. Ketapna barisaning para Wadyabala dikencengi anggone ngrondani kanan Praja Negara Ndrawati pun Kakang kelawan kadangmu Bratajaya bakal manjing kedaton. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki.